Yuk satu ini lagu. Ini Gijam sama datang juga buat teman-teman udah ya Pak. Sini. Yang dari Pekalongan. Selamat yang dari Pekalongan merapat. Yuk sini. Ayo Pim. Terima kasih. Mas-masku. Rasa sedih dok, berarti ya pertanda nih awakmu laris. Ya Allah. Ya, MNC coba tekan di. Lah ui, ngetok ke MNC ini Jen. Ya Allah, berkah. Nari boyo. Alhamdulillah, tadi siang habis dari Mojokerto ya kemarin. Pindah di sini. Iya, besok kemana lagi? Besok kemana Lel? Besok ada di daerah Jawa Barat. Iya. Cilegon. Pekalongan ke Jawa Barat toh kak. Oke, ini tadi permintaan dari Mak Wo. Bakul jamu. Mak Wo, kula disawer jamu ya purun lho Mak Wo. Nggih, gue kesehatan. Leli. Dalem. Minta jamunya biar enggak suaranya kayak jangkrik. Iya. Ini Mak Wo yang mana toh Mak Wo? Nika lo, pojokan nika lo. Wah, di mana? Nika nek kene lho, wange bagus ramem nika lo. Mak Wo iki wedok. Mak Wo kok? Mak Wo iki wedok toh. Nek cer wong kene lanang kok. Mas. Kok beda? Kok ora kaya wong kono-kono nek Mak Wo iki wedok e, Mbak Wo. Nek coba anak iki Pak Wo ya. Ah, biasane. Ini coba dilanjutin separo lagi. Siapa tahu nanti Mak Wo separo yo ora penak tonduk kok separo iki yo piye yo kudu mbok tutuke kok separo tindeke iki. Yo menawane separo wis penak kan ra apa-apa. Apa antem iso. Pekalongan yo merapat ya. Yo terus gitu. Sabda pandita ratu. Tok ganjel, tok ganjel, tok ganjel. Hey.
aku. Seo, aku lho iki wis nganti kembang pindho, kembang kempis. Suaramu kesepu enak di ruang ngono, Dok. Masa? Kayak mau kesel ngono kayak. iki mergo urung anu, urung mimik jamune mak wo. Oh, ngono. Wow, wow. Akhir lho, jamune ndi ben ramare swara kok jiang rek. Mangke dibetoni sing mentahan mawon, sing bubuk-bubuk ngoten iki kabeh dijeri teng griya. Terus diapake? Ngombene piye di ngene iki tidur ngene urung? Didang. Didang. Wo jamu, wo jamu, wo jamu. Ya. Ngene lho. Eh, terus sarane ngombe iki didulit ngene apa di piye? Dijeri banyu panas. Sudah didulit bae, aku asline ra doyan jamu. Didulit. Didulit, dilebokke ta bener. Iya. Mak Wo, ini lagunya tinggal sak cerit lagi dilanjut apa enggak Mak Wo? Lanjut Tanduk. Ganjelnya ganti jamu. Wo jamu, wo jamu. Garep pucukan Tanduk. Ya, ya ini gari sak pucuk meneh. Ayo. Wo jamu, wo jamu, wo jamu. No. Ya. Ayo. Wo, ayo Wo. Sabda Pandita Ratu. Wo jamu, wo jamu, wo jamu. Iya jamu Wo. Jamu le, jamu, jamu. Wes tau, wes.